Kali ini saya sama babi hutan. Gak gerulu. Iki lho. Siapa babi hutan? Ngawur ae. Apa? Unta. Ya, berada di Tumpak Sewu. Tumpak Sewu. Kenapa dijenengi Tumpak Sewu? Karena 1000 kali numpak. Bosok ah. Lah sewu kok. Lah numpake ping sewu apa gak bosok? Satu, yo, dua ngene. Lho iya, dadi undak-undak sewu ku lho kabeh. Oh. Dadi ne tumpak sewu ku. Iya. Oh, ya apa sih? Sapa sing jenengno iki? Ya mbo wong-wong biyen. Oh. Nang ngene daerah. Daerah Gunung Semeru. Lho. Nah, daerah Gunung Semeru. Lumajang, daerah gunung kono. Lah ya gunung iki termasuk wilayah Gunung Semeru. Termasuk sapa sing masukno? Wilayah Gunung Semeru. Wilayah. Ngawur. Kaya preman nek wilayah barang. Lho kok preman iki? Lah wilayah, wilayah ndi? Wilayah kono. Ah, rono-rono. Yo, Gunung Semeru iki. Coba terangno nang wong-wong. Ya. Arek-arek kabeh. Monggo. Dulur monggo. Mesti salah. Oh, pendiye salah, ayo. Dulur. Monggo. Nah, terus. Suun lho. Lah kon monggo ngopi kek monggo mriki aja lali nang Tumpak Sewu. Murah ojeke mek 10.000 teko dalan widak lur. Yo. Murah wis kok timbangane mlaku-mlaku dhewe ya gak apa-apa. Tumpak jeng ora pas. 10.000 murah lur. Wah, kok lek gak dhuwit karo 5.000 gak apa-apa arek-arek. Yo. Yo, iki. Ngono ta? Nyenoi. Kajaiban dunia. Yo wis padha ambek cangkeme Sura. Lha iya kok maksudnya. Lha padha ambek terangamu, keterangamu mau. Keterangan-keterangan prosomu kate lapo keterangan. Udan. Oh ya. Oh. Udara bersih. Ya. Terus napas segar. Di bawah itu keajaiban dunia. Dunia. Nah, kenapa dunia bisa ajaib? Karena ada air terjunnya. Air terjun apa? Tumpak Sewu. Kenapa disebut Tumpak Sewu? Banyak sekali. Duh. Air terjunnya. Kenapa kok enggak 500? Tumpak 200 kenapa? Lho sing gampang itu Tumpak Sewu. Karena nek kon nyebute Tumpak 555 kesuwen. Oh iya. Lur, awak dhewe ketemu nang Tumpak 555 kae. Lah kesuwen. Gak enak ya. Lur, awak dhewe ketemu nang ngene Tumpak Sewu ya apa? Oh iya. Iki kelurahan apa Tumpak Sewu? Ya. Kelurahan apa? Lah iku mau lali ya. Eh? Sudamulyo, pokok Lumajang iku arah ndi Mas? Arah Malang ya. Arah Malang. Cuma jembatane ambrol awakmu lewat kali-kali lur. Yo yo. Lewat apa mau tebing-tebing ya? Yo. Geblak. Yo tebinge kon tanganmu nang gonku. Yo mosok londo rene awakmu gak rene lur. Yo yo yo. Yo kesenengan arek-arek kita brumono terus. Aku jange tak gawe. Awas lek Gojek gak gratis. Aku tak gawe deklarasi kok. Yo aja lali nang kene ketua jenenge Cak Dul. Dolatip. Iya. Dolatip besanku goblok. Besan barang. Iya. Oh. Rek-rek.